Gawat yo, gawat. Apa mana le, atik gawat-gawat balang. Iku lo, wingi kan jali ono kabel 2019 gak ono maneh dikumandangkan azan. Hoak iku culo. Ojo gampang terpengalo ambek hoak. Dicek dicek, bener apa gak. Loh, aku ngomong ini iki soale wis mulai ono tanda-tandae. Tanda-tanda yo apa maksudmu culo? Aku mau ngerti caiki nang musola. Speaker, pokoke kabeh peralatan sound system dicopoti kabeh ambek caikin. Lah iki engko lek adan terus ya apa? Kan malah gak banten adane. Mosok culo? Temenan iku aku yo. Waduh, gawat temenan lek ngono. Lah iya mangane. Iki engko malah awake dhewe gak kelungu adan. Lah iku awale speakere dicopot, cek adane gak kelungu. Terus maling ngono, iso-iso gak ono adan mana. Iya, betul. Ngono ya maksudku. Yo wes, mari kita ke TKP. Nang musola yo. Yo nang di mana? Ayo budal. Caikin, hentikan perbuatan keji sampean itu. Perbuatan keji apa rek? Sampean telah mencopot speaker dan sound system musola. Lo iya, betul iku. Pasti sampean punya rencana ben gak kelungu mana ada nang kene se. Wah, salah lah iku rek. Gak ngono rek. Banyak alasan caikin ini. Ayo balik no speakernya cak. Dang pasang mana cak? Gak ate kesuwen. Sabar, sabar. Ini ujian rek. Sik rek, tak jelas no disik. Jelas no apa mana cak? Sik talah, awake peno kabeh iki aja grusa-grusu ngono ta. Iki ngono speaker sound system musola. Tak copot atene ganti sing luwih boys rek. Tak ganti 60.000 watt. Dadi engkok suara adane ku luwih banter. Ben akeh sing jamaah nang musola iki rek. Lagian kon iku protes, protes soal adzan. Lek krungu adzan yo gak pernah melok jamaah budal nang masjid apa musala ngono lho. Sik, Cak. Sound system 60.000 watt iku swalane yo apa? Ayo, sapa mau sing ngomong gak ono maneh adzan. Ayo ndang maju kene. Awakmu lho. Ndang maju. Lho, lho. Kok aku sih yo? Wes, kate kesuwen. Maju kene. Sabar lek, aja oleh metu dhisik iku PTE. Belum ana adan iki. Kuwi banget yo. Ya boleh awak iki mangan dhisik yo. Iki aku duwe jajan. Nek dipangan kan gak ono sing ngerti yo. Lho, gak oleh yo. Menurut Bapak Toto Landes Pai di SHM Imam Salat Tilaweh, Gusti Allah iku mesti ngerti apa ae sing dilakoni awake dhewe. Lho, iya ta. Tapi apa oyo yo? Awake dhewe kok dikongkon poso. Aku kan duwe jajan, apa kok gak oleh dipangan? Iya yo. Kan iku jajane awake dhewe. Kok gak oleh dipangan ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, anak Pak Paidi le? Dokter Landes. Bapak Dokter Landes Paidi. SHM. Bapak Dokter Landes Paidi SHM. Sip, ono apa iki rek? Kok ketoke ono sing dipertanyakan? Loh, kok ngerti ya sih sampean pak? Ya ngerti rek, namanya juga Dokter Landes gitu loh. Ngene loh pak, culo takon. Apa kok awake dhewe niki kudu poso? Iya, Pak. Padahal kan iki aku duwe jajan. Kok mboten oleh dipangan sih? Ngene lho, Rek. Sejatine awake dhewe iki dikongkon poso ben awake dhewe ngerti ya apa rasane wong sing wetenge luwe tapi gak duwe panganan. Engko awake dhewe lek wis ngerti rasane, dadi gampang duwe rasa tolong menolong marang wong sing gak duwe lan dadi luwih bersyukur nang Gusti Allah, Rek. Matur suwun Bapak Toto Landes Pai di SHM, sakniki pun rada paham. Sing jelas poso iku wajib kanggo wong Islam. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Si, cepet telek melayu nih. Pantesan nek imami salat tilawah buantul koyo Valentino Rossi. Rek, awake peno ngerti Pak Pai diliwat kene ta gak? Landes aja. Dokter Landes Paidi. SHM. Dokter Landes Paidi SHM. Iya, mang wonge tekan kene, Cak. Apa aja, Cak? Iki mau wonge tas tuku tempe penyet, cepet-cepetan sampai lali sesuai ketinggalan, Rek. Lho, jale poso belai mangan, kok malah tuku tempe penyet sih? Tempe penyet gawe bojone, Rek. Jare Bapak Dokter Landes Paidi SHM. Bojone iku lagi gak poso soalnya lagi prei. Lho, anak pelayan poso ta, Cak? Kapan tuh malah apa, Cak? Yo, awake dhewe poso wis oleh pilo ya? Wis oleh 26 hari lek. Apa aku lo? Aku rasane wis gak kuat, pengen mokel ya. Astagfirullah. Awake dhewe kudu kuat lo. Iya sih.
Tapi panasnya ini yo. Masa awakmu gak kloso? Anjene akhir-akhir iki hawane panas banget. Suwe gulung udan. Wah iki, tepak yo. Ana malung nang kene. Ayo mampir yo. Loh, temenan ta situ mokel? Aku gak kuat temen iki yo. Timbangane yang kungku semaput yo apa? Waduh, yo apa yo enake? Awakmu lek gak gelem melok mokel yo gak apa-apa. Ngancani aku tok ae nang walung. Yo wis lah, sak kalep awakmu ae. Cak, pesen es teh, Cak. Loh, pesen es teh? Gak podo poso ta iki? Aku poso kok, Cak. Sing pengen mokel culo. Gak kuat aku, Cak, ngelak pol. Loh, ya apa sih? Jari arek bos kok gak kuat poso? Ya apa mana, Cak? Lah, sampean poso-poso kok walungnya tetep buka, Cak? Ya gak popo, Rek. Iki aku buka warung kanggo njogoni sing gak poso. Kan gak kabeh wong poso. Contohnya kayak uang loro, iwan juga poso. Ya tapi kan malah aku pengen mangan, Cak. Lah awakmu niat poso temenan juga bakal pengen, Rek. Poso itu kan mengendalikan diri. Wis, gak usah kesuwen. Iki es teh, Rek. Kok ono lolo, Cak, es teh? Kan aku gak pesen. Gawe jogo-jogo ae, siapa ngerti pengen mokel sisan. Alhamdulillah, tak ngombe dhisik ya. Ayo ayo, kape iki. Kok ada poso ta? Kok malah ngombe es teh? Aku poso, aku gak mokel. Wah alasan ini, pasti boyo sih ngajari mokel. Gak mungkin tuleku ngajari mokel. Dulu entah lah doi, gak mungkin kan. Walah rek, masa awalnya penuh kabel ini lali ambil omongannya dokter yang disetel di SHM. Awalnya deweku kudu kuat rek. Poso bulan Ramadan, kalau gampang menyerah lawan hawa nafsu. Masa awan-awan ini kok malah neng warung. Biasanya bener iku, denang masjid tadarus ngajari Al-Quran, kalau buang ngono ibadah rek. Ibadah, astagfirullahaladzim. Puasa itu wajiban kita sebagai umat Islam selama satu bulan penuh sebelum Idul Fitri. Ya Allah, Rek. Ya apa yang kita besok? Tangan besok. Ya aku. Alhamdulillah, tekan dia mau. Oleh aku ngomong. Loh, Mas Jafa, kok sampean malah sing ngombe es teh? Astagfirullah. Lali aku, Rek, lali. Wes kadung tak ombe. Oh, alah. Ngeceples aja sih. Malah saiki ngombe es teh. Lah, aku sih niat mau ke gunung situ ngombe kok malah sampean ngombe di sian. Ya sepura merek manusia kan tempatnya lupa. Nek lupa kan gak apa-apa, Rek. Enak elek, aku ya gelem lek lali. Hei Bayo, anak Tela Alisa. Sing gena iki lho, ojo-ojo martabak telur manis maneh. Temenan iki yo, Tela Alisa saiki nang Surabaya. Apa? Nang Surabaya? Lala apa iku? Telolis kok wani-wani ngelusak kelukunan warga Surabaya. Anak mana sih pala? Telolise dalam belaksi ngejak alek cilik. Loh, maya iku Telolise golong tau disoglok tugu pahlawan. Surabaya saiki jadi gak adem ayem mana? Surabaya kan anjen hawane gak adem loh. Maksudku gak ayem tentu mana yo? Bumi gak cuma situ yo. Ake yo. Waduh-waduh, berarti korbane yo ake lek ngono loh. Waya poso-poso wis apik, gak dolinan melecon kok malah dolinan bom. Lah iya iku, mangkane kolbane akeh yo. Berarti akeh sing butuh dolan lek kolbane pasti luka-luka. Awake dhewe kudu duduhne lek persaudaraan warga Surabaya iku kuat lek, gak gampang dilusak ambek telolis. Dalane yo apa lek? Yo salah satu iku iso melok donol dalan lek. Sese yo, aku tak ngesel beli tanang WhatsApp dhisik. Jalene nang TGS Pasar Turi informasi terbaru wis ono tembak-tembakan. Hati-hati lo, lek ngesel berita sing sumbele gak jelas. Wayah ngene iki situasi gampang panas. Lho, maksudku iku tembak-tembakan tulinan ya. Mobil-mobilan ya ono jalene. Mulah-mulah lo nang TGS. Oh, gak mois blas. Wes, ayo ndang budal donol dalalek. Wes. Stop dulu, Rek. Stop dulu ya. Lho, ada apa ini? Kok stop Pak Polisi? Loh, ini di Surabaya sedang ada operasi ketat anti teroris, Rek. Kalian dari mana dan mau kemana ini? Mosok kami ini seperti ada tampang teroris, Pak. Kami ini dari keluarga baik-baik mau ikut Donald Dala untuk membantu para korban bom teroris, Pak Polisi. Kalau begitu kalian tetap tidak bisa masuk. Lah kenapa, Pak Polisi? Wong berbuat kebaikan kok gak oleh? Ya apa sih, Pak? Lah, ya apa mana, Rek? Kalian ini kan bangsa nyambik dan iwa-iwaan. Mosok darah EKT di selundup ini nang awa emanungso. Ya gak mungkin, Rek. Biarkan mereka masuk, Pak Polisi. Ini kebetulan ada kabel dan pinggang di TKP pas bomnya meledak.